Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun belakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi bloko. Kita hus. Napa ya jenenge? Ulun kula aturi bloko kalian kita. Tetep kuwalik, tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulan kula aturi kita. Aduh. Kula aturi bloko kalian ulun. Sakarepmu, sakarepmu. Bagong, nun. Bloko suto blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau bloko suto blak kotang terus terang. Ngoten neh. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Lah ana wong saru kok. Omong ngiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Kakang Rada. Menawi geger para Jawata kang samya sumewa wonten ing sakjawining Bali Martya Kundamanik samya alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat Dewa Bathara boten kanyana-nyana kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika boten pangling Panakawan Petruk kalian Bagong Kakang. Dalah. Kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendhita kok cah edan-edan iki? Dong apa sowanane ning kayiwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun Bali Martya Kundamanik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayangan mau kedang nglakoni poso. Samboten-botenipun resik lahir batosipun. Ajrih menawi kenging walat. Lah cobi to. Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok, mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk. Kaya wong gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya luput senjata tawa mboten kuwalat kaliyan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Saka Mutiara Jamrut Ergeni kowe netel Mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Dadalke, Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning lho kok malak piye? Tangane papat ya. Hyang Blun Bathara Guru tangane papat. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Tenan ora. Lah Petro, wonten dalu Bogulun. Kita sowan ya kena ning Suralaya ning mbok ya sesuk meniki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak kejak Bagong. Walah, para dewa dah ora kajen musuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Hyang Blun Bathara Guru kok denekke keleke papat. Monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabat-abat rong tau wani karo Hyang Blun Manik Maya. Lah kok iki bocah iki cere kawani karo Sang Hyang Blun Manik Maya ki. Dalah. Terus iki tep apa wong e, Tru? Ya wong ya kok omonge tanpa pedhot tak bener. Hyang Pikulun Bathara Narada. Weh iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog dulu. Jog kowe pait. Bagong aja sembrono tak idak mutar kowe. Weh lah, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Konjur arep nang kayangan arep ngawur ora. Panakawan wonten dawuh Pukulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku Pawita. Kowe kuwi, hah? Lah kok muni Wita aja rame. Kita ki kowe.
Aku Kito. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti Kito. Ora ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki Kito. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng Kito. Aja gawe gegel. Mengko mundak Kito kena walap. Aluweh. Kowe kuwi lho kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung perkara cah mocap petuk siji iki lho. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petro kantong bolong. Wonten dawuh Bu Ulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita tro wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger ya, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan tro. Nonamit pasang Kalimantabe dinebina iki lho duni dumawing tawang tuwang. Tinepatno ing tulak manuk Bu Ulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya Petro ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Petro kantong bolong padha raja saprapta kita. Nggih, Pukulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Bu Ulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petro kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja saprapta kita. Inggih pukulun kita sowan ing Sambikala. Kepanen kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Hai. Ora dong. Piye terus? Salah apa bener? Salah. Ora. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Pukulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Si Es ngono. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong Wadaraja saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nering Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, cah edan tenan ora. Wis dewa ora kajian iki wis ora. Petro padha raja saprapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong padha raja saprapta kita. Sapa Indra? Bathara Indra. Kowe nggon film kae apa? Udu. Ana ana telu to Dono Kasino Indra. Iki bedewa ya. Wah, kowe tak tendang modar. Kowe tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih Pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pukulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro padha raja sapraptamu. Pukulun Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wak mburi ya? Bagong padha raja sapraptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjuk Pukulun. Iya. Ampun dicabut? Ora. Mang neng kemawon mengke ra. Ucul dhewe. Boten sak dicabut. Iya. Bagong iya nggih. Edan lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae ya biasane. Petro kantong bolong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Pukulun Penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petro. Pangestu tampanana. Nggih. Bagong padha raja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare udu. Pukulun Penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to? Ora. Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa. Sekretaris maksudnya. Pukulun penulisan
Wilujeng bekti kula konjo pukulan penyarian. Iya ya Bagong prayoga napa kawan. Nggih. Lho, kok guyu ngapa? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulan penyarian ketoke seneng nek aku omong terus ki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Iso dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambeng ditemleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya. Rara. Petro dalem Pikulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sa paduka Iwang Adi Pukulun. Petro kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah samangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ngopo bapak dadi kere ning jagat ki? Ngerti dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakane Bathara Guru kok ngere nang Karang Kadempel mangan intip kaya banyu. Dikopiok nang weteng. Arene ra ya mamane paling ora roti ya. Ning bapak kuwi seneng ngono kae kok. Wah, Semar iki pancen aneh. Nggih, nah ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah, dene wigatosipun Pukulun, mboten sanes sestunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika kepengin bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, kowe iki senengane ngebedheki ngono kuwi kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, Ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube iki sapa? Bakule bakmi. YouTube iki teknologi kok. Kene ra ono YouTube ora. Lajeng, Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Sing ngendika kono kok. Iya. salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir, ya batin. Panggesanganipun para kawula, uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut. Mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana. Ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petro. Nggih. Cobi to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun masinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka.
tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya Petro. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset gak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa nang tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petro. Nggih. Lah ning bareng wonten niku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane apa Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya, perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi panakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya. Bangun desa nganggo Prabeya niku entekke dhuwit. Mengko bangun tanggul terus napa diborongke. Lah niku tegese entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayek saeka kapti, tetunggalan manunggal. Ayo to, iki apik dienggo dhewe, iki becik awak dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngoten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget. Nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng Kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah Kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah Kayangan mboten iso mergo Kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang tritis mesti ngono ta, Tru? Heeh. Nilai losmen to kowe ora? Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti gak aku? Aku mula omah, aku liwat Serungga. Ah iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila suwan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring ogungan keparenga sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun omongga Bathara Guru omongga Si Manikmaya aku wis ora mapan ning Kayangan aku wis ikhlas dadi titah aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning Kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate. Ngoten. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana
ana kata-kata ngono ki ra ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Truk. Wah, bapak iki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Ini namung kula ki mawon supados suasanane rada tegang ngoten lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kalih Bagong, dene ora. Kula kaparingan purba wasesa. Terus kene maju tak sebul mbun-bunamu. Nek wis tak sebul mbun-bunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora meneke kembang jambu dipunirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuka ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep manik moyo nggunakake cis trisula. Guntur geni guntur angin ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng. Nek kula wis disebul mbun-mbunan kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-mbunane. Wah, semari banci ndek banci ladan. Iki kok sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis trisula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati ning kayangan ki jujuk swarga. Wis Truk kowe bali dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati nang kayangan ki bakal munggah swarga. Wis kowe nang neraka tak idiak sirahmu. Ramit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana mati nang kayangan jujuk swarga iku dapusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tanggo jog lho. Agenge pancen trembelane kok kowe iki. Iki Bathara Antarada iki kami tuaning kayangan kok dijak-jog. Ajak ora, ayo ajak ya wis. Ngono kok geger ora. Ngono Petro, nggih, nyuwun pangapunten. Namung sedela kemawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topa Desa Karangkadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun. Syukur kinarya pusaka wonten ing Karangkadempel Pukulun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe Netra kocak mundarandir Hidup nyomangolon saka wadanane rombaranang ing Kakang Rodo kados pundi Kakang? Ndara dase tadi. Napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatuh sapadukati Praksi Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati ning Pandhawa. Lah dalan nyata. Petra sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa, kembang jambu dipunirmala. Monggo Purbawasena nasta Padukati Praksi Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petra, nek diparingaken ya menika langkung sae jan nyatanipun ingkang betahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka meniki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan wurunga kinten kula menika dewa ingkang banci Banjiladan. Liripun sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar Plempertangga Jiwa miwah sekar jambu dipunirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken. Menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Nek nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan Petruk Kantong Bolong, arep apa kan bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan gegeyon dadi tangisan, ndak kayangan digo jak-jakan dening para panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu dipunirmala. Estu Ulun? Iya Petruk.
nanging luwih becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang medhik mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih, sawise kita mapan ing repat kepanasan mengko ulun merpeki lawan jeneng kita bakal ulun paringi wujuding sekar pelemper tangga jiwa sekar jambu dipa nirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa marang Pakepan Paduka Hyang Pikul Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nengga wonten ing repat kepanasan sendika kula tak memundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh ngentosi sak bibare pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Hyang Pikul Bathara Guru. Iya, Panakawan Petruk. Menawi ngaten nyuwun pamit pukulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun rada kula nyuwun pamit. Ah, Petruk sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun pukulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petruk. Wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone susah angin ngendi nggone Kakang Narada punapi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita iki Petruk iki wis metu nang repat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya. Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten patosa nggadaken pangendikanipun Hyang Pikul Narada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nanti. Mengkono, nggih. Lah terus panjenenganipun Hyang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngaten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakartine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang jambu dipa nirmala kembang pelemper tangga jiwa boya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban ciladan. Ayo ata nggih mboten? Iya Bagong. Nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra? Kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora kaya kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang jambu dipa nirmala nggih napa mboten
Kakang rada kados pundi? Alah dalah konangan karo gendhik siji iki. Wah, dalah Petro ora iso gagapi mengdane Adi Guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa mengdane Adi Pramanik ya dheweke ora trima lan ora gelem metu ning repat kepanasan. Ah, das pundi, Di? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi bloko. Kita hus. Napa ya jenenge? Ulun kula aturi bloko kalian kita. Tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulan kula aturi kita. Aduh. Kula aturi bloko kalian ulun. Sakarepmu. Bagong. Nun. Bloko suto blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau bloko suto blak kotang terus terang. Ngoten ah. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Hus. Ana wong saru kok. Mengiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipa nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume panjenengan Semar uripe ning Ngadyapada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Monggo sampeyan padha-padha putrane. Modar aku. Coba. Ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Pak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tak wenehi Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru. Kowe menang gawe geger ning kayangan. Mastu Nomo Sidam Skaring Bawra Langgeng ngilang ngawi gena Mastu Purnama Sidam. Mastu Hyang Jagat Karna Sinan Tandha kawisaning Bira Panjang kunjung pasir wae jeneng. Ana nggih negariku ditengkake. Iki malah janturan iki ngapa cah iki? Wah, lah. Wong Ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong Ilahe. Skaring Bawana Langgeng. Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah pukulan tepang kali Gomblo. Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune lah. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nggih, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput
senjata tawa ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petro karo Garengke luwih kalah tuwa kalawan jeneng kita. Oh, asem e. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong. Nun. Waspadakno. Nggih, Ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka papat. Iya, Mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo Ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh ya? Apa ora? Bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan yang pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyuluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Iki kok anake sing nganggo papat. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan ki. Sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong Adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petro nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petro. Monggo Petro iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petro loro Bagong. Nek Petro ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Dadi penek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nah, penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bentino mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya, kerubutan para dewa. Wae lah bocah iki ya suarane kok ya sampeyan. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya apa dipati kon jabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa, teteki untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa rumangsamu aku ora nggawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ati mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa jauh adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan. Metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama? Wedan. Iki ya bali meneh ki piye? Endra. Iki gak merucat ki piye? Apamu kapan kowe yo? Lendange tak kesrok. Aku mbrojol dhewe ayo. Bagong e sepeleke cah dedaya e. Nek men digendhonge aku digendhonge
wedok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku. Weh, yang mati-mati. Wae Bagong gendong. Kadipun dilelaman ing kayuwangan. Nah, Di. Namung sejatosipun menapa ing paduka dawaken menika yektosipun namung badhe mbabar dhateng swasana ing mboten sae. Meskipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk Amboyong wujuding sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Inggih Kakang. Nanging kula nggadahi pemanggih sanes. Pemanggih Dasundi. Kakang Semar anggenipun badhe ambangun karang kadempel menika kuwatosing manah kula ngembari dhateng Pangawaos Ulun Kakang. Lah panjenengan menika senganipun nggadahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dhateng Pangawaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumaya dhateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malik panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayuwangan. Mboten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Hyang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kang Murwengdat tegesipun Gusti ing karya loka mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka Adi Guru mboten mathuk tuwin mboten rujuk menawi badhe kelas menawi kaya menika mangke badhe ngrusak dening Panakawan kula ingkang badhe manggi dhateng Petruk kalawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada latri ndawi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk lan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi Panakawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Panakawan kekalih menika Kakang. Nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula imutaken sampun ngantos ngembari dhateng Pangawaos Ulun nanging menawi boten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kyai Semar Badranaya. Nggih monggo ning nuwun sewu lho Narada tunggak waru tunggak dadap tegesipun menapa Kakang menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu kula mboten melu nggarap kula semanggaken
Ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel. Inggih Kakang Rada. Inggih kula semanggaken. Penyarian kula wonten timbalan ngadawu budhana kang padha sibu. Jeneng Lunem Nedya mudhun saka ling Silakanda Waru Binanggun manjing telenging Suralaya. Kula ana nang istangan dawuh nemadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodara widodari ingkang sekedhi kurang sawiji lumampah lon-lonan katingal saking Mandrawa mubyar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratanggapati kembar 1000 nalika semanten mreget tindahing Sang Hyang Jagat Girinata kanthi non saking Mandrawa kaya gumebyar busananira. Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun Jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Prabu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Neng kowe tekan repat kepanasan ki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Pelemper Tangga Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didunke neng Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yamadipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Ha. Nututi lamun katututan lamun bener kandamu iku kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa dewa ya sok ngapusi. Ha iya ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir kok aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jari bapak aku digdaya tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya piturut tampa pangestu Tampanono nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya piturut tampa pangestu Tampanono. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma karak. Wis kuno banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Ha ya.
Pukulan Bathara Indra bekti kula Kaja. Ya Bagong tak tampa, kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula kula obah tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula Kaja. Ya Bagong tak tampa, pangestu ulun tampanana. Lho niki sangat anggen kawudadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma kae dewaning geni nek ora disiram engko ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa, aku wis jebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Pamang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe, merga kuwi kembang kayuwangen. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangen. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, kowe dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domonge Petruk ki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesadulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapan tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Kok cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa lho ngadus kok awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wus. Kawah condro di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya mulai. Lho kok ya mulai to? Wis wajib tak paneni kok mulai. Ora usah wedi, Tru. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing ngono sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbak aku meng ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimurma ulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun.
piye jare wis disebul ndase. Oh, Kang. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ra ono apa-apane. Ah jare wis disebul siramu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ah dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Ojo gedrawas anakku mati aku. Ah piye kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok gawe bapak kok. Bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Yantem pisan nih soal marhum. Oh ya, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Terus aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae kowe? Trawet tratapan aku padha. Ayo wani kowe piye? Yen pancen wani karo Bathara Brahma. Yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaningaya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis sih? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Melayu matamu buri ki lho jurang ki lho repat kepanasan ki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi kowe yo nangis yen pangapunten Bu kula sing nyunaken pangapunten Petruk Bali ora. Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu Diponirma lan Peron Pertungga Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petruk anak kongkon rang rampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono ku ya. Mesti kelara-lara aku. Piye iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah midulake bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Ora apa-apa wis. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu e. Ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane degumu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo mati aja. Lah witene wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati yen maneris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya
Keluputane titah sing wani geger swara ya mung wajib dihukum cemplungke kawah candra dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Nek kok gereng ya, Kok? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Lho sapa ya, Tru? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa kok. Yo! Petruk, kancamu Adra. Ketarane? Aku iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Aku ana tepung karo kowe. Kowe iki senengane ngapusi tenan. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kalih kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to, Udu. Ngaku wae, mulane wingi pitik kuthuk kudu modar iki. Kok cokoti ya ora. Ora. Oh kancamu buta-buta kaya ngono. Medeni Truk ora. Iki lho ana buta teko Truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Truk. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari uduse to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medhun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Era serial TV lah. Sapa itu? Petruk Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Salontara. Iya. Aduh. Matur nuwun, Pak. Iya.
jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Petruk. Kok iso dadi Petruk e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa itu? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati. Heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, ngono pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim, saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku? Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek asih. Asih Prana. Marse apa asih? Nek marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Solondoro. Saiki ngalih jeneng Gandarwa Raja Bali. Weh, lah ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kaya aja wedi, aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelem pertangga jiwa jambu dipa nirwala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amok wong ata, saya mlatai nanging padha-padha. Ayo, di tunggal rekane adik. Andek monong sia-sia arep Petruk. Ayo kene-kene. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapak nih. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna Bagong nek ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo, legegekugek sadulita mel. Mono kawan anak-anakku nala gareng Petruk Bagong wis komplit. Nggih, Pak. Nggih, Rama. Petruk piye kabare? Jumeng klungen kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item. Bareng kowe sowan aku weruh marang blegere anakku Petruk. Nalika semanten Iwang Pikulun Bathara Guru dawuh kaliyan kula kinen ngentosi wonten alun-alun repat kepanasan mboten kanthi kanyono-nyono rawuhing para dewa arep mrawasa kali kula kali Bagong. Nganti kula diwangi karo tiyang sepuh kula. Sapa? Rencange bapak riyin Begawan Solondoro Gandarwa Raja Bali. Iya pancen wong tuamu kuwi wis diunggahke derajate minangka ganeping para Jawata. Nggih. Ya, bareng ngoten para dewa kawon terus Iwang Pikulun Narada dawuh kaliyan kula Petruk.
aja nganti kowe sak pejagong karo Iwang Pikulun Bathara Guru awit iki ana niat sing ora prayoga saka Iwang Pikulun Jatimurti. Mula kowe mulya. Mulya. Merga nadyan kowe mulih tekan Karang Kadempel, monggo Iwang Pikulun Jagat Girinata bakal rawuh ning Karang Kadempel. Merga saka penemune Iwang Pikulun Jatimurti, apa sing dirindakake bapakmu mau dianggep padha karo bakal nguasani sarta ngembari marang panguwasaning para dewa. Ngaten Pak dawuhipun Iwang Pikulun Rada. Samareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng paripurna aturipun kula Petruk kantong bolong nalika semanten kunjuk kersane iki Semar Badranaya dadak sakola ing mangking timyup saking dirgantara nanggirawipun Sang Iwang Pikulun Jatimurti wonten ing Karang Kadempel kagiat kadrawekasan Lurah Nayantaka wau Samareka den prayitna semuriris eka balik Pandhita kang nyare wangsit pindha kumbang ngajabing tawang susuh angin ngendi nggone Manik Maya inggih Kakang Ismaya kula ingkang sowan lah kok bener ature Petruk durung rampung Petruk ngene matur kelawan aku yen to Iwang Pikulun Bathara Guru ya isi Manik Maya bakale rawuh ning Karang Kadempel. Padha slamet Manik Maya. Pinayunganing kawidadan sowan kula Kakang Ismaya. Kula ngaturaken sembah kula kunjuk. Iya tak tampa, tak tampa. Eneng apa? Apa kowe nglarapake penjaluke kakangmu? Apa kowe ngaturake apa sing wis ndak aturake lumantar Petruk kantong bolong? Kakang Ismaya sowan kula wonten ing Karang Kadempel sayekti namung badhe nanting dhateng penggalih ndika Kakang. Nanting bab apa? Menawi Kakang semunipun boten trimah kula menika dados nalindraning para Jawata. Tuwin Kakang Ismaya badhe kepengin lenggah dampar wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Kula aturi prasaja kemawon boten kanthi sarana kados mekaten. Kayiwangan dipun orak-arik dening Petruk menapa dene Bagong. Ing atasipun namung jalma wantah tur dasaripun derajatipun namung kawula teka wantun nyamah dhateng asmaning kadewatan langkung-langkung Kakang Ismaya menika prisa bilih Sekar lemper tangga jiwalan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika upamiya dawah sakmangke boten dawah wonten ing Madyapada krana menika kewajibanipun para Jawata teka Kakang Ismaya anggenipun sampun lampah dados titah sewantah badhe nyuwun Sekar Pertangga Jiwalan Dipa Nirmala menika mengku suraos kados pundi sami kemawon Kakang Ismaya menika ngasuraken derajating kadewatan sami kemawon Kakang Ismaya menika badhe ngasuraken dhateng kalendranipun ingkang rayipun Manik Maya
kanthi cara mekaten kula mboten narimakaken ing atasipun namung badhe mangun desa kemawon teka kanthi syarat srana ingkang asalipun saking Kayiwangan menika mboten sagedipun tampi kanthi nalar kamanungsan ingkang ganep Kakang Ismaya. Lah kok tekan semono nggonmu mikir, upama aku kuwi gelem dadi dewa, upama aku gelem dadi Jawata ning Kahyangan, mestine ora kowe sing dadi ratu ning Kahyangan. Mengeneng loro antaraning aku apa Kakang Teja Mantri. Ning kowe mesti pendak-pendak ngluputke dulurmu tuwa, pendak-pendak ngluputke aku. Niatku rak mung kepengin bangun desa. Desa iki ada parane saka Kayiwangan. Aku malah tok senggo areng ngembari marang panguwasaning dewa kuwi terus aku kuwi apa coba aku tak takon. Aku kuwi rumangsane ming titah. Wong dene ana sing ngelokke yen to Semar kuwi titising Ismaya, monggo aku ora rumangsa dadi titising dewa. Lehku dadi menungsa ya tak lakoni kanthi ikhlas. Aku mung kepengin duwe niat apa pancen adiku lanang ki isih eling karo kakangne apa ora. Ing atase aku ki mung ngilih utawa kepengin njaluk wujuding kembang saka Pelempertangga Jiwa lan kembang saka Jambudipa Nirmala. Mongko kembang kuwi ora saben-saben ming pisan nggone tukul ning bola bali merga Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kuwi pangananing para dewa. Saben ngembang tukul dadi woh kuwi dadi daharaning para Jawata. Lah kok dadi aku ming nempel pisan wae malah mbok arani sing ora-ora, malah mbok arani sing werna-werna. Dikira aku ngembari marang panguwasaning dewa, mbok anggap aku pengin dadi ratu ning Kahyangan. Wah, ora guru, ora Manikmaya. Nadan uripku kaya ngene iki aku wis urip tentrem, nadan uripku ming sarwa sekeng. Aku wis kepenak. Nah nyatanipun Kyai Semar utawi Kakang Ismaya nggadahi sloga ing kados mekaten. Apa aku kleru? Apa aku luput? Yen aku kuwi tilas dewa kepengin iso ngrasake kanikmataning kadewatan srana aku njaluk sekar Pelempertangga Jiwa lan sekar Jambudipa Nirmala. Apa aku kleru? Apa kuwi ngurangi kayamu? Apa kuwi ngurangi derajatmu? Apa kuwi ngurangi wibawamu ana ing Kayiwangan? Lah nek kowe duwe pakarti kaya mengkono kuwi janjane ora kok perkara aku njaluk sekar Pertangga Jiwa lan sekar Jambudipa Nirmala sing marai wibawamu asor. Ning merga gedhoanmu, merga kelakuanmu sing kaya ngono kuwi, kowe wong cethil, kowe dewa sing ora iso andum karo kulawargamu kowe Bathara Guru. Ora sandadak kokian gunem tanpa guna. Niatmu piye? Kakang Ismaya aku mung kari manut. Apa pancen kudu taker marus mulang tatu? Wah. Lah kok kaya ngono ucapmu. Kowe karo aku ki sedulur lho. Kowe ki adikku. Ya nadan derajate beda. Apa ora saru dinu ning atase ming perkara kaya ngono lah kok dadi kowe saiki sugal ucapmu ora nganggo tata krama. Ora peduli. Kena tau pamake lamun Ismaya isih urip ana ing jagat. Ora bakal langgeng Manikmaya nggone dadi Nalindra. Sarta ora bakal tentrem nggonku dadi dewaning para dewa mangreh para titah ana ing Janaloka. Mula wektu dina iki ora gelem urungake kersaning Kakang Ismaya. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh setan alas kowe. Waduh. Bapak iki biasane sabar kaya dadi kaya ngono ya, Tru? Wah, lah kok Bathara Guru kok diuncali sikil untung iso endo. Sandale ngenangi ndasku kowe. Sandale sapa? Sandale bapak penyakit tenan kok. Mongko tekleke. Wah, lah kowe. Kiye apiye to lagi kiye. Antil sisan kowe. Wis ngancing iki. Wis piye kae? Wis men, nek cara aku nengke wae wis ben. Wis kok menang sapa? Didelok sisan, Tru. Bathara Guru karo Semar iki digdaya sapa? Nek digdaya Semar, kowe karo aku gleleng, Truk. Ha wis karepmu, Gong. Ayo.
sidam sekaring bawana langgeng. Mula ta mula kayiwangan hawa panas ingkang kagila-gila. Jebul Manikmaya nerak pacak nerajang perbatang. Ismaya ora bisa meper mubal babaling kanumurkan. Putulun. Putulun sakarone padha sirepen kamurkan kita Putulun. Manikmaya wonten dawuh Pukulun Ismaya kula ingkang mestine sira kuwi tinemu werda nggih kita tinemu tuwa kudune bisa meper mubal babaling kanepsun Manikmaya kita ingkang tinemu taruna aja gampang kebrunget marang panyokra bawa ingkang mboya bener Ismaya kuwi wis nerima tansah nampa marang apa ingkang dadi kewajibane nggone urip ning alam padang minangka dadi pamomong. Lah kok dadi mung kepengin wujuding sekar pelempertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Teka kita malah ndakwa kelawan Ismaya ingkang ora-ora. Sinenggusi Ismaya bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Manikmaya lamun nduk nalika semana kita kuwi ora tumbak cucukan kelawan Pukulun Bathara Tunggal ya wong atuwa kita sayekti ingkang dadi nalindra ning kayiwangan dudu kita nanging antraning loro Semar Upawata Teja Mantri nanging gandeng kita ingkang satemene duwe niat kepengin dadi nalindraning para Jawata wekasan kita adul-adul kelawan wong atuwa kita Sang Hyang Tunggal wekasan Ismaya lan Teja Mantri kudu nandhang papa cintraka kaya mengkene iki merga saka pradul kita lawan wong atuwa kita. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan kadang-kadang werda kita Manikmaya. Waduh, Truk. Ana cah cilik gleleng ya, Truk. Nah kok gleleng misah Semar karo Bathara Guru ki. Semar ya ndodok nglumpruk. Bathara Guru ya sedheku. Sapa to? Bagong ki ngawur ora. Sapa ya? Sang Hyang Wenang. Kelas piro? Kelas piro jengkulmu kuwi? Kayak dewa. Masa? Kayak ki dewa. Ah kayak ki. Oh iki wis ora. Kok ngono iki dewa? Waduh ya. Randana nek kae nyemelangi tenan Gong. Awan ndodok nang kene kok. Oh iya. Rasah nyuwara ora. Wong nyuwara ditenono kowe mah disotke. Bagong iki pancen setan ora. Dengkulmu ora. Nggih Pukulun sedaya kalepatan kula diagung pangaksami. Paringna sekar pelempertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Aturna marang kadang kita Ismaya. Inggih Pukulun. Kita bali marang kayiwangan. Lamun kita giri godha kakarepaning Semar, aja takon dosa ulun ingkang bakal paring pidana kelawan jeneng kita. Inggih Pukulun istakaken dawuh. Kakang Ismaya monggo klaturi nampi sekar menika. Guru aku njaluk ngapura. Nek ana luputku ya Guru kula ingkang nyuwun pangapunten. Sasampunipun kula ngaturaken sekar kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, sing ati-ati Manikmaya. Ismaya kula wonten dawuh nyata nadyan wujud drajating Panakawan nanging kita lantip panggraitane teka kita bisa weruh lan kahanan ingkang saknyatane nggih
Sekar Pelempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala iki krana uncating dewaning buga Sang Hyang Pikulun Bathari Sri ingkang mapan lan cumandha ana ing kayewangan dina samengko wis kundur marang Praja Ngamarta. Mugi-mugi sageta mandi ngendikanipun Hyang Pikulun asih prana. Marikoten marayitna semurire seka balik titiyane Kakang Semar aku ingkang sowan. Matur nuwun Den. Ndara Punta Ndara Werkudara. Ya Semar. Iya Kakang Semar. Enten apa? Kabar sing tak tampa Kakang Semar bakal bangun desa. Nggih. Apa pancen bener mengkono? Nggih, leres. Malah niki pun kula wiwiti srana kula wis entuk syarat srana. Syarat sranane apa Kyai Semar? Wujudipun Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Dipa Nirmala. Kuwi apa Kyai Semar? Niku sesingidanipun Hyang Pikulun Bathari Sri dewaning buga sing sawetawis ninggal Praja Ngamarta ning para Pandhawa boten sami tanggap. Namung sak mangke sampun kundur wonten negari Ngamarta. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Yen to pancen mengkono aku ngaturake panuringking tanpa pepindhan Kyai Semar. Ya. Petruk ngapa? Matur ngersanipun Bapak Semar. Iya. Sewu lepatan Diagung Pangasami ora dadi ngopo. Amit ngaturaken tebah Siti Sekul binuntuling koron klopo apun ta bila wonten lepat kula inggih krungu jatur sanipun Bapak Semar. Iya gak wis. Nalika semanten kula jagi wonten tapel wates. Tapel wates ngendi? Karangkadempel. Dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono, Pak. Nang apa Petruk? Wonten buta ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara goleki sampeyan jarene endi Semar grak-grake sing jeneng Semar Badranaya Werkudara Janaka aja kaya bocah iki. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ladala sapa Raden Janaka piranganing Pandhawa kowe sapa Degya kala Jajal Werka ya menawa wigati apa dawing dewa kudu mangan daginge Semar pecah siramu. Ayo
kaya udu buta to kan. Wong kudune tandung tang nundun tandung tang nundun tandung tang jleng dadak nek guntak kok ngene kok tang nundun tang kok ora rampung-rampung kaya ora ngerti budaya kaya ora ngerti jem-jeman oh ranjake Semar ora geger Pak piye Ndara Werkudara Ndara Janaka kalah ayo Pak piye Ndara Janaka karo Ndara Werkudara kalah terus iki mungsuhe sapa butane gedhe banget ngamuk gulung-gulung kaya ngono sawah tegar rusak kabeh wah ham oh demet ki turu to Bagong gugah bapakne digetak ben mangkel aku wis kaya ngene kok malah turu Petro butane ndi kae lho tak deloke Semarika den mrayitna semuriris seka balik titiyani gandayani buta kae ora galak Ndara Werkudara dicokot Ndara Janaka dicokot ora galak iki kae mungsuhe Sinuwun Puntadewa terus Sinuwun Puntadewa kon nyembah buta kae kon pasrah pati urip mengko rak buta kae kalah apa iya Pak domongi kok Dawi bapak iya Petruk piye ken perang sapa sampean aku ora iso perang Petruk sampean mboten perang ming cukup lenggah terus buta nika ngamuk disembah aku nggih pun gawe wis adem banget iki ngene mabus wonten wateng balung mak cekot-cekot bisa kaca-kaca pun gawe wis ayo ndak serak jenenge adem wong edan ora tak maju nggih Prabu Puntadewa kowe sapa aku Jajalwerka iya ayo di Semar Badranaya tak cekel bakal tanggu ganjel isi ning wadukku Jajalwerka yen to pancen arep mateni kelawan Semar ternyatane Semar kuwi Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar yen to Pandhawa kelangan Kakang Semar pepes bayu kang tapis ora bakal duwe kekuatan mula tinimbang Semar ingkang tekaning pati aluwung Puntadewa sakadang ingkang mbok sirnakake ikhlas karo nyawamu ora ikhlas sebab apa mapan tak gaglak dadi isen-isen ning wadukku namung sadurunge kepareng aku ngaturake sembahku marang panjenenganing Sinuwun Prabu Jajalwerka iya ming sampeyan ingkang bisa nyiwargake kelawan pati ning Puntadewa Sinuwun waduh mati aku Prabu inggih Yayi kenging menapa paduka ingkang wujud raseksa kana nami panjenenganipun Hyang Jatimurti
menapa ing dados gegayanipun Semar menika kedah nampi cobi nyatanipun kula ingkang kadhapuk supados dados pacobaning Kyai Semar. Lah kok jebul malah para Pandhawa ingkang saged nyingkiraken pacoban wujud ingkang Raka ing Ndarawati satemah kula wangsul kok wujud kaya wingi uni. Inggih Kaka Prabu. Apa niatipun Semar Badranaya menika kandhas dumugi ning Batus? Mboten nggadahi niat menapa-menapa kejawi amung ngambangun desa Karangkadempel. Yai wonten dawuh. Maitra mekaten kliyanana kula manunggal wonten ing Karangkadempel. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Ndara kula sampun sami ngestreni anggen kula miwiti mbangun desa Karangkadempel. Iya Kyai Semar. Krana kuncaraning desa Karangkadempel bakalan nyembuh wibawaning Ratu Ngamarta. Semono uga aku Kyai sing gedhe pangapuramu yen aku mau mung dinawan dening Wang Pikulun Jatimurti nggih. Kula wis ngertos. Sekar pelemper tangga jiwaran sekar jambu dipa nirmala. Jebul dados papan pandhelikanipun Sang Hyang Pikulun Bathari Sri anggenipun uncat sawetawis saking negari Ngamarta. Samangke sampun kondur wonten negari Ngamarta. Karangkadempel ingkang kinarya marga tindaking Bathari Sri. Wekasan mangsawang dhewe Ndara Reja mulya napa sing ditancepake isa thukul ngrembaka woh-wohane. Iya Kyai Semar. Mula gandeng sedaya sampun paripurna. Nek wonten lepatipun ingkang abdipun Semar kula nyuwun pangapunten kinarya sesanti sura sudira jane kang ret suh brasta kaliyan kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu ing samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten nek enten lepat kula pribadi lan kanca-kanca anggenipun atur pasugatan dalu menika Ndara.